tentrem keluarga ini tinebeno saking godo pangrencana sinakeno kabagian kamu yang rezeki kang kate kang barokah taun ngarep iso munggah haji dateng Mekah al mukarromah saged kangge gulawan tah putra kalian wayah mboten tur saged kangge tumbas lemah kalian sawah mboten tasih tur saged kangge jago lurah amin Allahumma amin sedaya memolo saged tosir nontek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung gedung kali bengawan keseser werambes ilang musno ketotok-totok tunggak kayu donoloyo tulak sawan balinda para tamu umpamane ana sing sakit muga-muga ndang mari tambane murah wae gampang wae paribasan ditaplinjet mampet di grup dulu ngopet king set disawuri sarem lerem puncepi lomba abang ilang demit ora